Ramu iki lo gambarmu. Anaknya mati deh. Belum tahu dia. IPNMS apa wi? Impune masih. Belum tahu siapa gua. Nah, lepas dulu dong. Rajore, rakatok, rakotan. Ramure, ramelok, ranyawang. Yo, gambarmu. Kan mesti wedok dhewe. Anae. Cengengesan we. Hah? Rajare rakatok rakotan. Kok iso Mas Kang ora? Ora melu-melu kok ora latihan aku. Balekne bendange. Ayo musuhe dhewe ngopo to? Lah mesti ngangkat-ngangkat kowe kok. Gelar ya aku suhu gulung. Bisa gulung kok pendang saleh mbok usungi. Ngene iki lho. Bocah jalane kaya bluluk. 75 nggih kendang sangene kae ngopo to. Nah, rene. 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 Cek kene iki. Nyuwun to kok ora. Nah, kuwi lho jek sitak kuwi lho kok. Serapi to, serapi. Sopan ra iso. Goblok e. Posisine mau lek ning dhuwur pelanggan tenggah. Salahe, mbok sumpah kok masaku ditompo aku ditoto. Ora ditoto lho sing nata ya kowe sing jiwa kowe ta. Aduh, malah sok kena tugas sing selamat nih. Iki panitia lho sing njaluk iki panitia. Dagangan sampeyan nggih gambir sawit opo lho? Opo enek dagangan mung kok nggih gambir sawit iki lho kowe. Rumangsamu iki pengendang hebat. Nuwun sewu Mas Kang. Nggih. Mas Dodo iki kowe aja nyeparak. Iki dosen, Mas. Apa iso pinter kendang? Lho, lak jenenge dosen duwe mahasiswa duwe murid. Wis dicontoni ora kendanganku. Pak Bambang, Pak Bambang, Pak Bambang tuku gedang, gedang ditugel-tugel ceblok-ceblok. Alon ae to lekmu ngomong ngantuk kan. Ngantuk kan. Emosi, Mas. Emosi, emosi. Yang nesu yo kenal. Tonton napas e. Napas aku ndak kuat. Nek ngomong cepet lewat kabeh kok malah Pak Bambang, Pak Bambang, Pak Bambang tuku gedang, gedang ditukel-tukel ceblok-ceblok. Nah. Ayo, Mas. Ayo, gas ben bari yo. Ewan. Antara dua, pilih kaya apa pilih aku? Kembang kebu, kembang kebu dek. Apa? Buang satu, dapat bokmu. Seribu? Seribu, seribu. Oh jomong, ini geburuk kesengkar ya dia. Coba, bajunya, bajunya, bajunya. Nyas. Pipis. Oke, ujok. Omah, ngampong. Besok kapan karepmu piye karepmu apik mau role penonton kecewa gue kabeh lho pengen karepmu pengen kaya aku nyapa ora ya anu ya iki ora apa-apa besok tuku dhewe iki lho ora apa-apa iki lho ndang to ora ora belum ora ora gelem to oh iya iya lho nah
Ojo seneng karo kadiajeke pancen karo pun kakang. Kowe njaluk kok bakal tak turuti, Mas Pinces Rajagara bakal tak tumpek blek marang kowe awak aku salah kali dinajokan sukih, kudu sukih dadi Mas Pinces Rajagara. Amak kan nek diatur. Ya Allah. Enek dobrak kentekan napas nek aku kowe enek, disuwun ngapura ngono. Dobrak kentekan ambekan lho. Ngomongnya alon-alon nah, dari mana toh? Omko, dosa hari, omko aja. Aja cecak-cecak kowe, aja cecak-cecak karo kowe. Pilih satu diantara dua, pilih kaya apa pilih aku? Kembang kebu dek. Apa? Buang satu dapat bokmu. Seribu. Ojo, ngomongnya geburut cengker yuk diajak. Coba. Pipis. Tak cewongi. Masa tak kerosong gerincil lepas mana? Tak kerosong gerincil. Merah masuk di kunci sendiri. Besok kapan katakan cecer dan wang baku. Nyorang no wali toyo kan tak tersenani kejoba mbong seliramu wong ayu. Nopong kita kan iki tenang jari. Ewek, roli lanang ewek karena pantas belas roli ndek ewek jijel. Pengen patuh deh karek mau piye karek apa mau roli penonton kecewa gue kabe lu pengen karek mau pengen kaya aku nyapa orang. Ya, lalu ya ini lo rapopo. Besok tuku dewe. Ini lo rapopo, ini lo ndang to. Ora. Belum ora ora belum to. Oh, iya. Lho, nah. Upo kae lo matane lo karo. Ya wis. Ojo seneng karo kaya diajeke pancen karo pun kakang. Kowe njaluk kok bakal tak turuti, Mas Pinces Rajagara bakal tak tumpek blek marang kowe awak aku salah kali dinajokan sukih, kudu sukih dadi Mas Pinces Rajagara. Enak dobrak kentekan napas nek aku kowe enek disuwun ngapura ngono. Dobrak kentekan ambekan lho. Ngomongnya alon-alon nah, dari mana toh?